Yuk masih bersama Mulyo Budaya yang seban penjenun Bapak Mulyono Kurejo dulu Lamongan. Yuk meragil bergoyang dan juga bersama Van Prima Audio Paradis Syuting Sugeng Rawuh Lembu Suro. Ya, warga Dayaan monggo ingkang kumpul wonten daluhur Pak Heri. Besane Dayaan. Heeh. Iki Pak Kelvin iki sing ngongkon. Monggo Cak, diangkat Cak. Weruh siramu batin iki nanane amo rengu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir tidak bisa cendep kaya rapi sangon jati saben wanci omane menggodho hati nanging aku wedi blok pungkasane temahan lara tresna nada-nada yen kadulu nanging jagat sakjroning atiku konku nandhang tresna iki wis dina darat sajereming lapai kula sawah sabda endut katon omah hatiku iki wis kepelut saingga bunga rasaku lamun bisa kecaketan siramu wancine wasura surya isih wetan padang sesolake rembulan wis dadak
senajan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padange pikir yen ora ngombe sak sore watone wati lontore kopi jahe kang misuwur rasa hukuman makluke gawe marem ning ati ayo padha ngunjuk kopi jahe ngembor ing awang bebasan tanpa katungkut ngumbar gagasan sahta mati
gandeng malah gumuyuh katon bunga kenyukang pindohap sari kuciwane kabeh mau hamung ngimpi Lah kok jebule ngimpi awan-awan. Sekok ndol. Gede bener kontra bantu Pak Kelvin bakul sapi kedayaan spesial paling kaki Bapak Kelvin sing kedayaan kan mendengarkan bisa nih dayaan nang moro diteni Slendro patate mayura lalewene amil lakoni sinangga nuti rama gandah seluas torare merati alamiwiti ami lakoni sinengga nuti rama binarong ladrak leyongan laras lendro padet temanyura angi ringi ladrak leyongan singa noti romo manise kang abekso gadis lewas saya marati milangan karya sengsem tangguh jurang jeruk sing cekot gareng seko lewat lawe sambal goreng jurang jeruk kae ereng-ereng
babi alas pin Pak Kelvin kuwi jare jenenge celeng nek anake Semar pin Pak Kelvin sing cengkrong nolo gareng ane ngedut liwet terus ngamek lawuh impal goreng liwat lawe sambel goreng jurang jeruk kae ereng-ereng babi alas pin Pak Kelvin kuwi jare jenenge celeng anake Semar sing cengkrong nolo gareng sego liwet lawuhe sambel goreng bayi marku deserantang dorajat piku luwe rupa kebak ngalabono cerita juk becayu saka gunung pate sida paksa ananda nguyung cerita juk becayu sida paksa geger di kraton Sukodono selo hati rama keteng manas mara hapus krama tindake angkara murka sido paksa ngopat ditumbale paraja ora ngerti yen arep diapusi sido paksa duta yaya sing epit ora srontok Sri Tanjung dipateni ana getih kandhane kok wangi mertandani Sri Tanjung pancen suci ana banyu kandhane kok wangi niku sejerahe kutha banyu wangi Pak Suwondo ora Pak Ratna kuwi
Suwondo Bancang. Instruksi sama niko gedenge cekap kali-kali rupiah. Ngelamun weruh sliramu saben wanci tansah anggodo ati rasa tresno kang tak endem sarawa mikir ati tan bisa jenjem kaya tan bisa ngoncati saben wanci aneh-aneh nggodha ati nanging aku ati plokon pungkasane temahan loro tresno Nadyan nado yen kadung nanging takon sakjroning atiku Konku nandang tresno iki wis kinotran sak dereming lampahin kula sawah sapa endut ketana hatiku wis kepelot sebab pengarosaku lamun bisa cecaketan sliramu esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing disayang mobang mikiran konku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya sing nyawang kleyang-kleyang tawang menclok ning ngepang kekanjengan tak rindik saka nyegoan sarwi ngoceh dheweke ngalepen masuk wela kae tak suwun baca ngeceh padha kuning bab gawe pikirku potre leret gerak tak sawang tambah manis bunga yang tak kau nyanding di irati
liyan yen si podang tak sawang menclok ning ngepah ora mandu atiku tangan saya netra tak sranani sun pikan mulute bendo nggih sekedap ingkang tiasa ngabekake kawengku sagung jajan nanging sanget angikipi sang resikaneka putra tangan jog saking wiyati lang-lang indriya mangu-mangu mangu-mangung tong kandhuan riman sigra kang bala tumingal hacampo samya medali Muga-muga ora ana sawiji rubeda kang anjalari yesi temenas kandamu mangkono sakno tobat kau rep mulya
wangi cengkaweri pamas jingga sak dunya sing tak suwun tresnane kang setya tanpa mundur nrawasa apa
dadi marem marga gendinge walu-walu nadyan bunga susah ayo tetep guyu prayogane aja gampang nesu lamun nasu tumprap awak dadi kuru sampeyan ayo melu-melu sapa yen kanggoku pelu sik sayang dadi padang mergo gampang golek sandang pangat nadyan bunga susah aku tetep nambah parayogane jo gampang kebranan yen kebranan uripe kok surah Kula tak bawa sinom grendel mawon. lha niku sing garek Memanismu angu jiwa agawe ruci tenggale lara lopo kang si natya ngapunten Mbak Mariati padha ora temen kok esuke kok nek ibarat wong numpak oh nggih Pak tekon ndi Pak oh ibarat wong numpak prau saya tak baleni ya, timbang dadi hati memanismu angut jiwat agawe ruh citing gale lara lopo kang si natya umpama munduta rukmi tartamtu taktu roti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing matyane jolo temah gonjing anggen jonging pagulingan jalukane Pak Kades Bangli dari Gubuk Asmara ayo Pak Kades yen liwat aku kelingan
ku begae sempatan goleren sakno neng jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen ate keandung tresno tanpa bantal tanpa kloso buat apote ketangan asmara ku begae kebetrito nganti besok ora bakal lali ku begae kebetrito tengah lengi nganti gagat rino catatan sajroning ati kadang lontor saya marati aku kowe dadi garwa mergo leren nang kubuk asmara. Oke, thank you.